Iya piye wong kakus. Iya, wong kakung kok wong. Lha kakung sing paling bagus iki kakus. Ya wis kene. Tak singkat. Nembang ya nak Kat ya. mau padu ae ra iso akur lho. Panyunan saking Pak Kadus. Napa maneh Mbak Risa sing nembang, sing ngendang Mbak Eka. Oh. Jenengan sing beksa. Oke. Nggih no, seragenan genti sakniki. Oh Iku nggih. Pak Kadus sing nyuwun nggih. Nggih. Lah nyuwun dek kapan? Lah niki WA kula ngantos telepon. Iki yo WA aku Mas. WA-ne pripun? Sing ngendang Mbak Eka, Mbak Risa nyanyi, Mas Gareng ben istirahat ngono ki. Ora Nyambut gawe enek, kok pamundutan istirahat. koyo ngono ki ora enek. Jenenge nyambut gawe Saksi, kuwi nyambut ditanjake gawe ning kene iki. kabeh. Oh mas goreng jajak njaluk diistirahatkan. Ini papan sing apik. Iya. Oh pancen Kayak kembang sisa. jaluk diistirahatkan to, Reng? Heeh. Heeh. Gak istirahat aku nyambut gawe. Yo, penak nyambut gawe oleh Ayo. kok. Ning kene iki merti dusun, jenenge dikon nyambut damel sareng. Kon ngregengke. Ya manut. Ya Bu. Ki opo neh yo. Kowe nek timbang anu gabu ternyata ki lho ngreyok. Wah, Jaran. iki kewan sing paling aneh iki. Kok iso? Iki alat kelamin ning geger Mas iki. Ora iso to Mas, apa-apa kabeh ki ning isor to. Kabeh ning isor kok. Kewan kabeh iki ning isor. Iki ning geger. Iso. Gak percaya dili yo. Lho ning geger. Endi? Kok iso arep dirokok? Mbok demok kok malah Aku kecantol. gede piye lho, Mbak? Mbok demok sembrono. Alek kene iki ngono. Sik to iki jarane iki lanang apa wedok to? Eh? Buntute dawa, untune putih ngono. Yo ndelok-ndelok sing numpak. Oh, Mas Kadus anu glory request. Mas Kadus Napa? request sing ngendang sapa? Mbak Eka jerengko bar seragenan langsung bablas keriokan. Mas Gareng sing beksa. Wes sing bisa Oh iya no. Mas Gareng. Oh, oh. Nanjakne saking Purwodadi. Oh, no. Nggih. Ini reok bukan sembarang reok, nanti akan itu makan bileng juga ya. Request Udah, Mas, ya. kok request kok Tole Danis putrane. Kejaba mangan beling karo mangan iwak mentah kok. Yo, Tak cawisi pokoknya. Marah. iwak mentah. Ayo Mbak Eka, mapan nang kendang. Sebelumnya biar semangat tepuk tangan untuk Mbak Eka. Tepuk tangan untuk Mbak Eka. Iya. Warga Mendongan nggih Mas Gareng. Ora nyono lho, Nok. Lanjut Ya ini Guyo betul Proko. Yakul iso ngendang. Ya. Ngono kuwi sekolah to ning isi Solo. Aku masa kowe dalang arek mancing. Mau iringi talu barang. Ayo iki panyuwunan saka Pak Kadus, Pak Cahyo. Nggih. Heeh, lagune arep apa? Seragenan. to, Seragenan, Nggih. lah iya. Tinggal katersan. Ninggal Nggih, katresnan, ninggal ninggal katresnan. Iki mau dimangan burung lho, gimana lho? Sampean jaran lho Mas Gareng. Ayo jare mau dimangan burung. Engko belinge disiapne Pak Kadus. Siap apa? Belinge disiapke Pak Kadus. Yo, Tayupan sik ya. tayuban kacak. Aku ki yo ngetok-ngetok kene adimu. Tayuban seragen. Iki wis warai aku sesasi dadi lho kok. Nek tayuban gak sanggup jaran, engko pas sesasi kok dadi. Ayo iki. Senyo tanggo iki wae. Dipesek ora kowe kok sajae ngenyak karo aku botol Yakult tabung gas. Kok dikira aku lipsing. Iya ya, aku percaya wis iso ndang jajal ya. Dites. Bapak Ibu. Ditese kendange. Oh, ndek wis tak tes positif kok. Ora ngetes kendang nek kuwi kok ya. Lah ya positif iso ngendang. Oh iya. Kulo pun nate awor iso tenan, Pak. Nek gak Iso. percaya mirengke ya, Pak. Isi SKA kok ya. Ayo, Yo ditese Anu. kendange. jam 4 kluget. Oh, Percaya jenengan. Yang ini. Percaya botol Yakul kuwi. yo rasa ngino wujud. Tangan Pak. Kuwi wek kuwe. Yo rasa ngece. Mbak Eka ki ambak kaya apa mau botol apa? Botol Yakul. Botol Yakul, suwantene sae. Buktekke dhewe to, ngendang yo terampil. Isomu apa? Mek mekar. Karo bagake. Ayo, anu, Nah. buka kendang ya. Pak Bambang Oh iya. tuku gedang. Ning ndi? Ya digenane anu. jam Genahke. 4. Pak Bambang tuku gedang. Malah ning ngendi? Kendange ku lho ayo Pak Bambang tuku gedang. Iya. Ya. Oh. Pak Bambang kejegur blumbang. Woi, apa kayak nggo Kluget. Ngawur. Lapa salah? Kejegur blumbang pingsan. Oh iya bener. Iso pingsan. Glagep-glagep terus pingsan. gelap. Kok iso Neng, neng, guget-guget neng. kok.